Kulo niku nggih nderek-nderek mawon waton enten sing anu soalnya dalang kaya kulo niku wae kaya ya ora mungkin lah nek ajeng duger SPD ra nggih. Mboten sing ngoten Mas, nyatanipun pun sewu kulo mireng pawartos bilih Pak Jenderal menawa janipun ingkang dipun aturin Mas Seno Nugroho. Nggih. Wahyunipun teng panjenengan lho. Napa nggih to? Nyatane terus didhawuhi mayang mriki. Lah kalau tahun kepengker RSPD menika kanca-kanca dalang pun ngaturi Pak Seno ndelalah ora kelakon nggih ya. Oh lah nggih, dereng kelampahan. Dereng ngantos dipun pundhut. Wah, niki katon panjenengan pripun? Oh nggih. Ijole niki sampean ngoten. Pripun? Lah nggih gumun kula iki cilik ya ngono suarane gandeme ora umum. Oh sone, Pak. Oh. Ya apik. Masuk, masuk, masuk. Ya. Ora lho. Wong swara kula mboten nenten. Mboten pertanyaan kula niku lho. Ketoke wonge cilik kok suarane gedhe. Sone, Pak. Engko gek sing gedhe ora mung suarane to. Kula antu-antu para senior-senior rawuh mriki menika ngendikaken kirang kula nggih napa gek tak dandanane kalih rencang-rencang ngoten lho. Lah, ngeten to Pak Kasih. Kirange namung setunggal, Mas. Napa, Pak? Mangke sabibaripun menapa panjenengan badhe paring menapa dhateng kula. Oh, siap. Matur nuwun. Kok sepi, mana tepuk tangannya? Mbah Ponco Prayat aku. Oh.
prabanyo kang sumirat kenyaring teca begini di tenggani kali yeah. Para senior-senior dalang mereka guru-guru kula, senior-senior yeah. Kula mereka engkang bau reksa mereka jadi pun kisar lahir wah, bau reksa lah itu kan biasanya ngasih tau kok kira danyang orang maksudnya
sing biasane wonten mriki saben malam Minggu gladin rawitan wonten mriki. Wah ya luar biasa tenan. Ki Kasino ugi rawuh, lajeng Ki Kusni Kesti ugi rawuh, Ki Gatot Purwo Pandoyo ugi rawuh, Ki Rinto rawuh weh kalian Mas Njung kalau wau weh. Mereka wujud tresnanipun kadang dalang laten kalian panjenengan lho le. Ya nggih, matur suwun sanget weh nderek gladi wano elek-elek ngeten ditimbali wonten mriki. Kanugrahan matur. Kasunyatan seniki tidak ada batas, tidak ada sekat. Nggih. Ning mboten wonten alanipun menawi poro-poro kadang dalang kasun minggah. Nggih, monggo. Dipun sepati kanca-kanca. Terima kasih Pak Kusni. Oh, tapi perwakilan ragi mriku ya rapat. Monggo Pak E. Monggo. Bapak dalang. Nggih. Matur sembah nuwun sanget. Wah, kaberkahan kanggo awake dhewe ya nok. Iya. Mengi iki disusul diberkahi karo para senior-senior awake dhewe. Lah ya ngono to. Nah, menika monggo wonten Ki Kusni, wonten Ki Gatot, wonten Ki Rinto, monggo kula nyuwun kritik. Sing pedes mboten apa-apa, sing mboten pedes mboten apa-apa. Tergantung lomboke. Monggo. Engkang bau rek karo yen. Monggo Mas Gatot. Iya, iya. Monggo. Monggo Pak lair yen. Urut rumiyen saking mriki. Iya. Ngapa le? Kangge monggo nyuwun napa? Seserepanipun nyuwun kritik saranipun, terutama kritik menika sing pedes-pedes niku. Enggak aku ora kritik aku. Lah, lah pripun? Sakecap, sakecap bahasaku. Nggih. Yeah. Wayangmu hebat sekali. Matur nuwun, kathah kirangipun kok. Wah, kalah nengan para-para senior menika kula dereng wonten napa-napanipun. Ibarat sejarah kula menika. Enggak, wis sore aku wis ngrasake tenang. Mboten wong wayangmu hebat. Ajaran kok wis akeh men. Malah ngalah-ngalah ke karo senior-senior ya. Aku ya kuatir jan. Lah iya. Kondak kekewa aku ini. Jenenge wong seni kok ya Mas. Nggih. Jare silaturahmi. Nek aja kerep-kerep nang dalan usul. Nggih. Lah nek tak santet kowe anggen aku. Santet dileboni radio. Nggih. Hebat sekali wayang. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Niku tok kritike napa ngoten Mbok ya? Ora enek kritike. Kowe ora enek sing tak kritik. Elekmu ki ora enek babar blas. Lho, kowe enek mung apik, apik karo apik. Ampun ngoten to kula niki. Eleke kathah sanget lho. Ora enek elek. Lah wong regane ya yo apik, apik kok yo. Nggih, nderek mangga bagya nderek remen Mas Yusuf. Nggih. Ing atasipun taksih timur wayanganipun hebat. Matur. Pun sampun nganglang bawana. Nyatanipun dipun timbali wonten dalemipun Pak Jenderal. Nggih, Pak Irjen. Nggih. Menika kula kalian reuni menika Mas. Wah, nggih, leres pokoke. Kalian Mas Ipung niku lho, niku. Nggih. Ah nika sing mbau reksan sar laras ngene kok. Nggih, niku. Nggih. Danyange ngene kok. Leluhur. Nggih. Kula nggih. Kertune nika nggih roh lho nggih. Elek. Elek men lumrah no basa. Nggih. Pun. Nggih di samping niku kula nggih nderek remen. Nggih, matur sembah.
ternyata Pak Jenderal itu luar biasa untuk uri-uri kesenian. Nggih, yeah, pecinta budaya. Tepuk tangan untuk Pak Jenderal. Di sini pun setiap seminggu sekali diadakan latihan lautan. Okay. Nah. Kebetulan yang ngasuh juga guru besar, guru besar. Guru besar. Itu guru besar Paksi sih saya. Iya, iya. Cetos tidak ragu. Tidak diragukan lagi nggih. Monggo sanipun monggo nyuwun pokoke iki sing kula antu-antu wonten mriki menika sanes kok. Mboten usah dikritik mawon, Mas. Nggih kerotok mawon mboten apa-apa. Nggih. Nek kritik rak cilik, nek kerotokan. Lah niku kerotok sing gedhe mboten apa-apa. Nek niki kula nggenderek remen wong nyatanipun Mbak Prima Mimin menika setiap pagelaran di Klaten pasti ada. Walah nggih. Bukan hanya karena itu berbentuk materi, tapi perjuangan juga perjuangan hebat sekali. Ya, nanti Mbak Mimin. Termasuk ikon kota Klaten Mbak Mimin, Mbak Aprilia Sucipto. Tangan, sembah nuwun. Margane Sucipto. Saking Mas Rinto, kalih Mas Gatot, monggo. Monggo Mas Gatot. Anu, bares mawon Mas niki wau, para kadang dalang nika nembe ngawontenaken pakempalan rapat. Oh nggih. Kepengin sanget anu mirsani pagelaran panjenengan. Matur sembah nuwun sanget, kathah kiramipun pastu sing kula antu-antu para senior-senior rawuh mriki menika ngendhikaken kirang kula nggih napa nggih tak dandanane kalih rencang-rencang ngaten lho. Lah, ngaten to Pak Kasih. Kirange namung setunggal Mas. Napa, Pak? Mangke sabibaripun menapa panjenengan badhe paring menapa dhateng kula. Oh saya. Nah, kita prospek terus kliwon nih. Maksudipun niku babagan pementasan, cacaan pakliran. Oh, isin-isin ki to. Ora njaluk apa paparing sing kuwi. Nggih, terusan. Ya isin to yo. Isin. Wah. Seni makaten kok ya. Keporo nyuwun Pak Jenderal ra ngono. Ngono. Gocek-gocek. Ngene Le Yusuf, pendak malam Selasa kliwon ki RSPD Klaten kan nganakake wayang kulit. Nah, sing ngesuwi menika para kadang dalang Klaten menika. Lah, mbok menawa sliramu longgar penggalihe gelem ngasta ning RSPD. Nek kula niku nggih nderek-nderek mawon waton enten sing anu soalé dalang kaya kula niku wis kaya ya ora mungkin lah nek ajeng dugi RSPD ra nggih. Mboten sing ngoten, Mas. Nyatanipun pun sewu kula mireng pawartos pilih Pak Jenderal menika janipun ingkang dipun aturi Mas Seno Nugroho. Nggih. Wahyunipun teng panjenengan lho. Napa nggih to? Nyatane terus didhawuhi mayang mriki. Lah. Kala taun kepengker RSPD menika kanca-kanca dalang pun ngaturi Pak Seno, ndelalah ora kelakon nggih ya. Wala nggih. Dereng kelampahan. Dereng ngantos dipun pundhut. Wah, niki kantun panjenengan pripun? Lah nggih. Ijole niki sampean ngoten. Pripun? Kene kula monggo-monggo mawon. Oh ngaten nggih. Saged dipun anu nggih. Agendakan. Oh nggih. Diagendakan nggih. Rumiyin kalih pulan kepengker tole Yusuf menika Budhe Mimin akar nonton Selasa Kliwon. Nang tak tunggu lho. Zaman Pak Geter kalian Mas Keswan rawuh nika lha. Jelas mriku Pak De kula ra ana kancane sok kapan-kapan tak mlah. Nere pun sampun badhe silaturahmi wonten Selasa Kliwon. Sing disuwun ki apa jenenge kuwi le berkahi para kadang dalang. Nggih. Leres berkahi. Aja negake aku lho, pokoke kudu mayangane ngarepe. Nggih nek jenengan benjang teng RSPD ning goleki Mbak Mimin ampun teng panggung. Lha ten pundi? Teng soror anu nika. Ringin. Ringinan nika. Ada ronde nika lho. Jaya gitu. Saplay alun-alun direhab pindah RSPD. Monggo Mas Gatot paring dawuh mboten kitang. Oh nggih. Nika Mas Gatot. Mbok kula nyuwun krotokipun ingkang. Mas Gatot menika dalang muda Klaten. Nggih, wae. Ibu arep kula sedaya. Mas Harinto menika nggih termasuk galangipun menika dalang menjelang tua menika. Cara buah-buahe remampu. Kok kemampu. Ya sing disuwun nggih panjang yuswa sehat selalu sedaya para senir yuswa umum matur sembah nuwun sanget. Ingkang kula suwun nggih niku wau jane kirange kula sak koncane ku napa gek do tak dandanane ngeten mawon. Lah nggih gumun kula iki cilik ya ngono suarane gandeme ora umum. Oh sone Pak. Oh. Ya apik. Masuk ya. Ora lho. Wong swara kula mboten enten. Mboten pertanyaan kula niku lho. Ketek wonge cilik kok suarane gedhe. Sone Pak. Engko gek sing gedhe ora mung suarane to.
Anake sapa sih? Anake sapa sih kaya Jan, ambisi semangat niku. Nggih. Nggih niku. Mengke ndhawuhi Dik Yusuf Ansor lumantar kula. Kula dherekaken wonten dalemipun ngaten lho maksude ora kok terus piye ngoten mboten. Niku. Lagi ngeten A Karyono. Karyanto. Karyanto. Wong ayu ki ya sasar susur apa-apa ta, Pak Karyanto. Lalu Min. Ora kowe kuwi lho. Nek ndi-ndi kok nduwe partner lho. Niku teknik marketing ngaten niko. Oh, ngaten. Kula dhisik suara payu campur sari to, kula demenan karo tukang ketipung. Terus. Benan. Dadi terus aku kok daerah Kitan Karang Dawanan kok ora didijak. Aku mribek tukang orjen, tenan, tukang syuting. Dadi aku segala lini, segala elemen ki ono. Kuwi teknik marketing. Delalah sing diner tukang ketipung karo tukang orjen iku tunane netra. Dadi ora. Dadi gelem-gelem bae. Lho, mung paribasan mung ora dikapak-kapake men mung tembung demenan menika kan dasarnya demen, seneng, seneng, seneng sih, seneng karo kagunane, seneng karo kabisane, ngatem niku lho. Sing kurang luwes rak mergo ditambah iman. Lah, demen tok ora apa-apa ya. Demen tok ora apa-apa. Menika gandeng kadang dalang sampun ngempal mboten ngira-ngira os kurmat kula mbok menawi kersa penggalihipun kasuwun bawa. Gak nilirku mati ngaten ya. Bawa deh. Pak Kasino monggo. Saking mumpung saking aku. Saka sing sepuse apa? Monggo. Mumpung aku mempeng-mempenge lho iki. Oh nggih no. Mergane ya sepi. Wis sami mawon wis kula niki ya November niki mung enten setunggal niki. Estu Pak, lho estu. Lho. Sing nembe dilampahi setunggal ra ngono to lagi. Mboten, mboten. Lha pripun? Kalau wingi tanggal gangsal terus selok. Tiga minggu kayak nembe niki. Estu niku. Ayo siji-siji ora wis kene nggo pirang-pirang sasi. Nah, kula siji sesuk entek. Sami sanipun. Slendro ae. Slendro mah. Iya. Monggo padhe bawa menapa? Sing mayar mawon ngimpi mawon. Wis ngimpi mawon. Non? Dereng. Pun dereng. Dereng. Mungkin nek pun bubuk lagi. Ayo, siapa sih? Aku. Panjenengan rumiyen. Ngamboro ing ngawang-awang. Wah luar biasa, ini kok di alam apa? Hang langut bebasan tanpa tepi. Moga Mas Kadot. Enggak. Sing suara cilik kok. Nara pasing meko mando ngiper ngidari caka Mas Harinto. Monggo Mas Harinto. Mulandoro nglemborong gai kuno. Monggo Pak Kusdi. Monggo Pak Kusdi. Pak Lahir. Mas bawa lho. Monggo Pak Guru. Guru apa? Lah guru lagu. Katungkul ngumbar gagasan satemah dikowo bareng yuk sikro lu ngimpi Pak Guru semangatnya ini ya luar biasa. Guru apa? Guru apa? Guru dongker. Weh,
Kowe aja nyepelekke aku. Oh, aku ambakno aku jadi seniman. Yeah. Saya juga guru SMP Putra Bangsa. Lah, makanane luwer. Nggih. SMP Putra Bangsa. Iya. Nek kula pun pensiun kok, Mas. Pensiun. Ngastone teng pundi, Pak Kang? Ya, sapa sing gelem? Ngastone KUA. Kalau kinten nek dinas napa? Mboten, wong. KUA nggih. KUA. Alah, napa do percaya le kula nek KUA. Besok kan ngejape kipul niku sampe. Iya. Nggih, matur nuwun Mas Yusuf. Mboten sak tembang selalu. Mboten. Mungkin nek sak tembange pun saya. Lah. Nggih, engko presidene nggih kenapa ya. Oh, nggih, matur suwun. Nggih, ngaten rumiyin. Matur suwun. Pokoke kula nyuwun donga pangestu berkah pamujinipun para senior-senior kadang-kadang dalang wonten Laladan Klaten Jawa Tengah menika. Wis kirangipun kathah jane sing kula tenten iki. Kuwi lho, kowe nek mayang mbok ora ngene iki, carane sing bener. Lah niku sing jane kula. Ampun, ampun teng mriki, Mas. Lah nggih. Mboten sekeca. Oh, nggih. Nggih. Teng pundi saene? Nggih, mengke teng warung napa teng pundi? Siap. Lagi, matur nuwun. Sembah nuwun, Pak Kasih, Pak Kusni. Nggih. Koro kadang dalang sane sipun. Iya. Wah, luar biasa ya, Mak. Luar biasa kok, Nduk. Iya. Ngatasi ming sak awake dhewe lho di rawuhi para senior-senior dalang ki apa. Lah nggih to, keberkahan. Kuyung. Mboten tresno lah nggih sengara. Niki langgamipun sing ngaturke sinten? Langgamipun Mbak Elisa. Kalian Mbak Okta. Oh, Okta. Mbak Okta. Ayo nak. Ayo nak. Bilang kinu-kinu. Mau ramangan tahu wae. Enak ya mbak tenan kok ya. Saya harus ngetaknya bergedel oke banget mau sopa. Iki. Nang buri kok temel. Ya. Ayo Ok. Matur nuwun iki nggih diberkahi Pak Lahir Nabo, Kendang terus nah. Pak Kusni Genjar wah lah ora seneng Me. Banget. Eh Pak Lahir Ngendang kok kelingan Erlangga. Iya. Monggo Mbak Okta. Ayo Ok. Cipra. Seripat. Seripin lebihnya. Thank you.
Nggih. Lah niki pamundutan. Ayo Mbak-mbakku. Nggih. Meneng. Iya. Sinten kang ngersakaken menika? Saking Bapak Prawito. Prawito nggih. Utama mugi lancar ngantos tancep kayon. Amin. Tetep semangat kagem Ansor Laras nyuwun sambung wanci dalu matur sembah nuwun sawer 200.000. Terima kasih. Terima kasih. Ugi saking Pak Dasio Jakarta nyuwun podiang kuning nggih matur sembah nuwun. Niki dipinangkani mboko siji pokoke sing alus-alus iki mboten napa-napa. Sing gender Pak Esoran. Nggih, wayo cuocok. Nggih, dasaripun sindene kathah nggih. Kathah sanget. 9. Nggih, langsung kalih menapa Sinten. Ayo kalih siji Mbak Elisa, siji Mbak Via saking Patuk. Iya. Ayo. Mbak Via. Sepati kanca-kanca. Ayo. Piye kabare Mbak E? Nggih, alhamdulillah sae. Aku kok kangen lho aku. Ya yo kangen ate suwe ban ra petho kok. Nek jane udu aku sing kangen iki. Lah terus sapa? Ya wis ana sing kangen. Suwe ra petho Via iki kok saiki mlakune ngobeng ya. Andani. Lah kok iya ta? Iki rumah aku kok wis tak manis-manis ke lho lek mlaku iki mau iki. Kalem. Nek niku ketriyen sikile ngene iki. Oh, apa kelepernya tuh kendur tuh lo? Non, kendur. Nek pasurnya ini sudah dipermak atau yang ling, leh apa ling nyali robu sono sing kleru apa piye kok ngobek? Jadi wong wedok ini nek melakuki kudu sing peni. Coba coba. Nek orang muda kon ngajari. Tapi pripun mbok de? Ora kudu padha letter lek ora kudu ya ning saurane mendekati seperti itu. Nggih, copi copi. Menggoda tapi tidak serono. Temlek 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 mengo au geget lati temlek dadak karo geget-geget ngono mengo geget lati lah nek wong lanang kok imajinasine tekan ngendi endi lho kaya iso temlek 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 mengo geget lati iso tetep iso temlek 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 mengo geget lati tetep ngobeng kok ya. Sak anane wae lah. Lek mene nek sing ewe-ewe mlakune wae penak kok kowe. Aku ono sing mengganggu wae demes kok. Ora apa-apa sing asli ora demes ora apa-apa. Menang asli ya. Menang asli aku. Iya iki sing jadi pengayelan nek kuwi. Nggih. Mas Yusuf, napa niki? Podang kuning sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu riyen. Mumpung kali Mbak Elisa, langsung mboten napa-napa. Iya. Sing gedhe. Iramanipun langsung dangdut slow ngoten nggih. Manut nek kula iki. Pangarupamu. Pangapuramu. Pangapuramu. Tak lair. Iramanipun dangdut slow. Sambung wanci dalu. Reptanipun Ki Haji Sukron Suwondo. Ya, nek celare saiki ra mudeng sambung waci dalu ya VCS. Weh. Eh. Sambung. Sambung saiki apa? Video call silaturahmi. Sambung waci dalu. Tenan aku beda iki. Ayo ya, buka ya. Iya ya. Nyuwun Pak Kosni, Ki Kosni. Iya, nek telat enggak bahaya. Pak Kosni nggih, Ki Kosni nggih. Njalke ra apa-apa. Iki Bapak Induk Sinta sing iki. Nggih. Sing gedhe Pak ngapuramu Kang Mas babucanku. Mas
bakso iki soto. Bilang kae yo kecut. Ora kowe sing mlaku ngisor kuwe nek baksone wis menengae kok kowe nggur mlaku bakso kok. Disi. Maksud e ngisor iki nek piring enek bakso ngono. Alah. Endi? Kari loro, kari loro. Kari loro apa malah gur karek siji apa separo? Apa tak kuwi gak aku? Bakso. Kuwi malah. Kok kelat ya bakso? Tergede kok kuwi.
supreh nang guyu. Tasih setunggal pamundutan kalau mau. Setunggal Mbak Yoga, wonten Mbak Yanti monggo. Mbak Yanti majeng Mbak Yanti. Mbak Yanti, Mbak Yanti mulya monggo. Santi. Santi. Yanti. Ya, monggo Mbak Yanti sepati to. Oh, sip. Masuk tregel, wah lincah. Pak guru sih. Iya. Ya mesti ta le nek ditenggani para senior ki. Lah iya, semangat. Pacu semangatmu to. Iya. Pokoke lucu ra lucu diguyu. Sing ora iso guyu berarti lara untu ngono wae. Kendangane Pak Lahir jangan ngerti ngono aku dhisik sekolah ngene Pak Lahir ku ayo pri menter ginas. Wis bacot tuwa ki. Iya. Ngaturke padang kuning Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Marwiyanti ya. Mbak Marwiyanti. Kak Elisa boleh istirahat dulu. Oh iya, makasih. Kak Elisa hari ini sebenarnya sedang tidak fit. Lagi ya, sakit. Sebenarnya harus dikarenakan Siti Rohat. Iya, harus istirahat. Tapi enggak apa-apa tapi ini. Tapi karena tanggung jawab dan kewajiban ya apa ya tanggel jawab. Nek nah, ampe aku nganggu loro ning paling seminggu, mentok-mentoknya 10 dino ngono ki jenenge. Akambe. Apa kuwi? Apa? Garap sari. Ngerti garap sari orang. Nembe garap PR nih kok lele. Nek mau wedok ki bulanan. Nek kono wis pindah ning kuping. Gosok apa? Kok pindah? Ayo, padang kuning, monggo. Langsung ini mas seger nggih. Heeh, langsung ublek utak. Iya. Ayo Mas Kimpul. Oh, iya. Oh,
Bunda siapa? Namanya Bunda siapa? Bundari. Bunda Mimin. Anakmu Ale. Tuh. Le lahir saka ngendi? Dilepeh. Rumahe daleme pundi? Rumahe mana? Segawon. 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 Koe pundi sayang? Segawon. Segawon. Gawok. Gawok, Karangdowo, Karangdowo kok kita omah. Karangdowo. Oh iya Karangdowo. Oh nggih. Okay. Wah kok semangat le joget. Iki nggo nggo sangu jajan. Lho diparingi permen. Aja nggo jajan teh nggo tumbas buku. Aja. Diparingi Om. Ya. Makasih Om. Ya, tos dulu. Salim. Oh. Kayak kowe dhisik ya le anget dikeki. Makasih Om. Ya, ya. Pasrah dikeki Om melit. Mesti Om. Om Ipun, Om Belit. Aku seneng sing joget keplakmu lho, Lek. Lek men iki nek joget keplak aku dune ngene tepuk ganda. Masak tepuk ganda, plok-plok dune kan ngene. Lek men iki plok-plok ngono iki. Kaseng tepuk. Lah jenenge tepuk. Lah sakan iku tepuk ganda, plok-plok tepuk tunggal, plok tepuk tangan tok plok-plok. Heeh, aku lho. Pak, lah piye aku tangane siji jegel mek kok ya. Iya. Iki jenenge kocak. Kocak. Bisa. Ki anu diteruske mengke nek goro-goro. Iki Mbak Elisa anu. Kan cuman sampai limbuan nggih Mas Yusuf. Oh nggih to. Nggih nderekaken Mbak Elisa matur sembah nuwun sedaya kesehatan. Lepati nyon cepat sehat selalu. Nggih, matur nuwun jenengan juga teman-teman juga. Amin. Sehat. Nggih, hati sayang. Sing agek lara untu paringi sehat. Gek tetel e krowok kowe iki dadi men ora nglarani. Iya, Mak. Tak terus kelakon pian nggih, tante-tante. Iya, Mak. Mak yo nduk terus kelakone. Iya. Lakon yo perlu, gojekan yo sak madyane sing penting iso gawe seneng ati. Yo ngono, Mak. Heeh. Iki berkah kanggo awake dhewe di rawuhi diberkahi karo para-para seniorku yo seniore awake dhewe, para pendalang Klaten kene. Iya, Mak. Heeh, matur nuwun sanget. Yo. Ayo terus ke lakone. Ya, sak durunge ya kaya biasane wis dhisik kirim Fatihah kanggo para pendalang yo, Nduk. Yo.
khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wa ilaruhi Ki Sinanugraha, wa ilaruhi para pepundhen dalang sakno Sumantara Al-Fatihah.